saka omah dolali masker medis ae. Cukup masker kain wae. Amergo masker medis lan masker N95 digawe petugas kesehatan sing nangani pasien. Aja nglumpuk-lumpuk ning nggon rame. Nek sampean sik kumpul-kumpul ning nggon rame, resikone sampean ketularan tan saya gede. Apa maneh? Nek sampean wis duwe lara watuk, pilek lan panas. Wis istirahat ning omah. Mangan sing bergizi lan ngombe obat. Periksa ning dokter Jolali. Mengko soalé nek loromu tambah nemen, bapak ibumu sing saya susah. Wis saiki gak usah saliman utawa tes-tesan. Soalé iku resiko terjadinya penularan. Nek awakmu gak resikan, gak rajin nyusuh tangan lan sikile, resiko penularane tansaya gedhe. Wis saiki gak usah wedi, tapi tetap perlu waspada. Tetap jaga kesehatan gawamu dhewe, wong tuwa, lan saudara-saudara liyane. Salam sehat.